Sampun siap, Mbah Klepon. Siap tarung, Mbah. Siap, insya Allah siap. Mbah Klunung. Siap. Mas Dani Official. Insya Allah siap. Apa nama kamu? Apa itu? Dani PNDS. Oh, Pak Dani PNDS. Oh, Dani Nuswantoro gitu loh. Ya. Dani PNDS. Nggih. Karena tadi ketika kita melakukan pengobatan tadi kan ada kejadian seperti itu, sampai panjenengan tadi merasakan ada benturan yang dahsyat kayak gitu kan dari tubuhnya Bang Joko Arek itu. Kalau menurut dari pandangannya Mbah Klepon sendiri, sebenarnya bagaimana yang terjadi dengan Bang Joko Arek ini, Mbah? Ya, selain sunatullah, selain hasil dari karmanya dia sendiri ya. Karmanya dia sendiri, Mbah, ya? Ya, karmanya dia sendiri. Karma niku napa, Mbah, maksudnya, Mbah? Ya, mungkin dari hasil perbuatan si Joko yang nggak baik itu ada timbal baliknya ya, dari coro anu ini kualat lah. Kualat, coro Jawa nih kualat. Selain itu juga ada dari dukun itu, serangan dari dukun yang sangat dahsyat itu tadi. Jadi yang menjadi poin utamanya sebenarnya yang terjadi dengan Bang Joko Arek ini karmanya ya, itu Ya, yang paling berat ya. selain dari perbuatannya sendiri ya. Jadi sebenarnya santet itu nggak bisa masuk ke dalam diri seseorang kalau seseorang itu mungkin nggak ada karmanya gitu, Mbah, ya. Ya, kalau kita lebih tawakalnya lebih besar ya, lebih bersih hati kita, insya Allah nggak akan masuk. Benteng kita kuat ya, benteng kita terbentengi oleh ketauhidan kita ya, kita pasrah sama Allah Ta'ala. Nggih. Jadi tadi apa yang disampaikan oleh Mbah Klepon atau apa, Mbah, channel YouTube jenengan itu, Mbah? Mbah Klepon Oh, Mbah Official. Klepon Official ya. Tadi apa yang beliau sampaikan ini, beliau menyampaikan bahwa yang terjadi si Joko Arek ini selain dari gangguan santet juga karena karmanya. Sehingga dari karmanya ini semakin membuat beliau itu tambah parah ya. Iya. Karena gampang masuk dalam dirinya. Saya nggak begitu paham kalau tentang hal semacam itu. Tapi yang jelas apa yang terjadi dengan Joko Arek ini ya salah satunya memang karena kesombongannya lah kalau menurut saya. Kesombongannya dan juga keangkuhannya, terus gampang marahnya itu ya kan, sehingga santet itu mudah masuk ke dalam dirinya. Ya, dari Karena sifat-sifat buruknya. Iya, dari sifat-sifat buruknya itu, karena menurut saya setiap sihir itu masuk ke dalam diri kita pasti ada jalannya. Nah, jalan yang gampang yang menjadi jalan masuknya sihir atau bahkan jin ya, atau bahkan penyakit-penyakit ya menurut saya. Jadi bukan cuma karena sihir ya, penyakit-penyakit baik itu penyakit ain, penyakit karena tempat, nasab, maupun kurang taat maupun maksiat itu juga ada jalan-jalannya. Nah, salah satu jalan jin atau penyakit masuk ke dalam diri kita itu yang pertama adalah marah atau al-ghadab, yaitu mudah marah. Marah itu adalah jalan masuknya jin. Makanya saya sering sekali niteni, karena ilmu saya itu ilmu titen itu. Ya, niteni orang-orang yang terkena gangguan sihir itu kebanyakan itu tanda-tandanya itu mudah marah. Amarahnya. Iya, sering marah-marah itu menandakan dia itu mengalami gangguan jin maupun sihir. Makanya panjenengan semuanya kalau ada istrinya atau suaminya yang mudah marah itu perlu untuk diruqyah kayak gitu. Karena perlu untuk diketahui ya, ruqyah itu sebenarnya bukan pengobatan alternatif kalau menurut saya, bukan. Salah kalau orang beranggapan bahwa ruqyah atau Al-Quran itu pengobatan alternatif. Salah menurut saya, karena Al-Quran itu adalah obat yang paling utama, bukan alternatif gitu loh. Nah, ini salah pemahaman bahwa dengan hati yang tenang, pikiran yang tentram itu membuat diri kita itu sehat gitu loh, membuat diri kita itu sehat. Nah, oleh sebab itu untuk panjenengan semuanya jangan mudah marah itu. Dan saya punya sebuah prinsip ya, makanya saya itu selalu pernah saya itu ke Banyuwangi, saya itu ke beberapa tempat, saya itu sampai nantang kalau ada yang bisa nyantet, nyantet saya. Bukan saya itu merasa hebat, sakti atau enggak, tapi karena kita itu kalau ngaji itu paham jalan masuknya sihir ke dalam diri kita itu salah satunya marah. Maka seseorang yang tidak mudah marah itu sangat sulit untuk disihir, itu sangat sulit. Jadi kalau panjenengan ada orang yang mau nyihir, mau nyantet, gak usah takut. Yang pertama jangan marah. Yang kedua adalah alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Yang kedua yang penting jangan was-was. Karena was-was ini juga jalan masuknya sihir, jalan masuknya jin itu juga dari was-was itu. Keraguan. Bahkan kalau kita sholat nggak usah khawatir sholat kita diterima atau enggak. Kita yakin saja. Wong kita sudah bisa sholat itu menjadi kehendak Allah, karena kita kuat itu dikuatkan Allah. Bayangkan ada banyak orang berjalan berkilo-kilo ke pasar, ke ladang, ke hutan atau ke kantor, tapi untuk sholat subuh 2 rakaat itu nggak mampu. Ya kita yang sudah bisa sholat subuh 2 rakaat berarti itu dimampukan oleh Allah. Bukan karena kita mampu. Kalau kita mampu, banyak orang yang mampu buktinya tidak dimampukan oleh Allah. Nah itu yang kedua. Yang ketiga, jalan masuknya sihir itu atau jalan masuknya jin itu adalah sedih. Jadi jangan mudah sedih. Dan orang yang syukur, yang bersyukur kepada Allah itu saya yakin nggak gampang sedih kok. Bahkan dalam keadaan sedih pun dia bisa senang. Dalam keadaan sedih pun seseorang itu bisa senang ketika dia itu bersyukur kepada Allah. Jadi ketika ketiga jalan ini bisa kita tutup atau setidaknya bisa kita tanggulangi, maka sihir, santet sekuat apapun nggak perlu kita takuti. Yang penting yang pertama kita nggak mudah marah, yang kedua kita itu nggak mudah alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas, tidak mudah was-was, dan yang ketiga kita itu tidak mudah sedih. Dan ketiga hal ini bisa kita tanggulangi dengan cara kita itu ingat kepada Allah. Dan bagaimana supaya kita ingat? Kita harus zikir kepada Allah. Itulah jalan. Jadi kembali lagi, supaya hati kita itu nggak mudah marah, nggak mudah sedih, nggak mudah was, hati kita harus senang. Lalu bagaimana supaya senang? Kita harus bersyukur. Lalu bagaimana supaya kita bersyukur? Kita harus ingat kepada Allah. Lalu bagaimana supaya kita ingat? Kita harus zikir kepada Allah Subhanahu. Kembali lagi kita harus zikir. Termasuk sholat itu pun juga supaya kita itu selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus ingat kalau kita itu hidup dihidupkan oleh Allah, kita itu kuat dikuatkan oleh Allah, kita itu ada pun diadakan oleh Allah. Bahkan kita sehat, kita bisa melihat, kita bisa bicara, kita bisa berdiri, kita bisa berjalan, itu semuanya atas dasar kekuatan dari Allah. Kalau enggak akan mampu sama sekali. Maka dari itu, untuk semua saudaraku dimanapun berada, ketika melihat tontonan kita ini, yang kata orang, kata Joko Arek, kata Opa, itu adalah settingan, adalah hiburan, nggak apa-apa, nggak masalah. Tapi yang jelas kita memberikan sebuah tuntunan di sini. Kita memberikan tuntunan kepada semua orang. Ini loh tontonan yang bisa kamu ambil tuntunannya. Bagaimana ketika seorang memperlihatkan sebuah cara orang mencangkul. Loh, bener yang kalau orang nyangkul di shooting itu adalah konten hiburan. Tetapi bagaimana cara mencangkulnya, bagaimana supaya kita bisa bertanya, ada ilmunya kok. Makanya saya nggak masalah dianggap konten hiburan, setting, nggak masalah. Kita mau datengin dukun settingan, iya nggak apa-apa. Loh, sampai akhirnya dia minta bukti sampai sekarang leprak kayak begitu. Yang siapa coba? Ya jujur kalau seperti itu saya berarti masih kalah sama ego saya, pengen membuktikan kepada orang. Padahal tujuan saya pada awalnya hanya pengen dia itu tahu, nyonting dari jauh aja apa ikut kayak gitu, nggak perlu harus nantang-nantang. Akhirnya kan sekarang karena kesombongannya ya seperti ini. Seperti halnya yang sering kita pelajari nggih Bang nggih, di dalam ilmu-ilmu ruqyah. Jadi ilmu ruqyah itu bukan hanya sekedar bacaan, tapi kan pengamalan. Dzikir yang paling kuat, yang paling dahsyat itu kan bukan bacaan, tetapi perbuatan. Ketika perbuatan kita sering membaca Bismillahirrahmanirrahim, lalu hati kita penuh kasih sayang kepada semua orang, nggak mudah marah, nggak mudah benci, nggak mudah sakit hati, nggak mudah iri, kan seperti itu. Baru ketika kita membaca Bismillah itu ada fadilahnya, ada energinya, kan begitu Mbah Ye. Kalau kita membaca apa asma-asma Allah seperti itu. Nah, ini yang kadang menjadi kesalahpahaman seperti itu. Terkadang menjadi kesalahpahaman seolah-olah bacaan atau doa itu trik atau tipuan saja kayak gitu. Padahal itu semuanya adalah kekuatan kita itu adalah doa nggih. Jadi untuk semua saudaraku dimanapun berada, bapak ibu saudaraku dimanapun berada, saya mohon nggih, intinya terus hati kita dekatkan diri kepada Allah supaya hati kita senang, supaya hati kita tentram dan dijauhkan dari semua penyakit. Amin ya robbal alamin. Yang penting jangan mudah marah, jangan mudah was-was, dan jangan mudah sedih kayak gitu. Nah, supaya ketika hati kita tidak mudah marah, tidak mudah sedih, tidak mudah was-was, caranya hati kita harus bersyukur, harus senang. Nah, supaya senang kita harus bersyukur, supaya bersyukur kita harus ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoten nggih. Nah, ini karena si Joko Arek ini terkena santetnya dari orang yang mempunyai ilmu santetnya itu buhul gitu kan, maka kita harus mencari buhulnya, dan lebih mudahnya ya kita datangi aja dukunnya kan itu nggih Bang nggih. Iya. Mohon doanya untuk semua saudaraku, kita mau datangi dukunnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini yang kemarin tempat dukunya tak obrak-abrik, Mbah. Heeh. Di sini tempatnya kemarin tak obrak-abrik, Mbah. Kemarin dari sini juga, Mbah. Allahu Akbar. Tak obrak-abrik tempatnya, Mbah. Nah, tempat nggih. Berarti ini tempat ritualnya itu. Kurang ajar, astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala. Jangan. Mendingan dukunya aja kalau mau kita bakar dengan asma Allah aja. Hancurkan ilmu hitamnya itu. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli. Tuh anginnya, Mbah. Ya, anginnya. Astagfirullahaladzim. Anginnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tanda-tanda mau pengiriman ya, Mbah, biasanya kan ini. Tanda-tanda ngirim santet ini kok. Santet kan ada angin-angin anu kayak ini kan terasa hangat-hangat. Anginnya kan hangat-hangat terasa. Astagfirullah. Tidak murni angin. Astagfirullah. Kok kaki saya kayak nyetrum ya, srek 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 gitu loh, kayak nyetrum di kaki itu, Mbah. Kayak nyetrum. Dari sana tadi. Astagfirullahaladzim. Allah. Energinya mungkin dipagari dari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah niko, Mbah, dukunya itu, Mbah. Itu dukunya itu, Mbah. Lunung. Dukunya itu tuh, Mbah. Astagfirullahaladzim. Dukunya itu di bawah pohon bambu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dukun. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallah rahim. Pripun ngaten niku, Mbah? Makhluk ngaten niku pripun? Kok kerjaane mung nyantati wong e. Mandeko ngek kono. Nemen iki. Zolim nemen ngene iki. Tak pagri, pageran gaib kene iki. Ngarepmu pas kuwi pager gaib. Kowe nglangkah kuwi. Modar kowe. Mangkah kene modar jare jajal. Melelet. Endi lho ora modar. Jajal Mas Adi. Ora kok. Mana dari. Oh, tenanan po ora to iki? Tenanan, Mbah. Ija istighfar, istighfar, solawat, solawat, solawat. Yen mlangkah rene. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kowe kok ora iki lho. Ora. Tadi tenanan, Mbah. Sumpah. Dikir, Allah Allah. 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 Hajar, Mbah. Hajar. Hajar, Mbah. Buyang guyu kaya oleh duit. Coba ono pager tenan bang. Tok ilmune, Mbah. Pukul ae, Mbah. Heh? Pukul ae. Gebuken ta? Hajar. Hajar, Mbah. Allahumma sholli ala. Seneng laknat. Maranono ngene iki. Pengen tak Pengen mbok apane? Tak tarik sing ngomong tak kawin nang alas kowe. Hajar. Ora kleru. Sing marik moro rene, sing mati sapa? Tak tangkem kon. Penggawean ngono kuwi dibangun. Urip nang gelo. Ora usah sombong-sombong, ora usah nyalahi wong liya. Assalamualaikum. Wong dolim ngene iki. Assalamualaikum. Mbah. Tak dijawab, Mbah, salam aku, Mbah. Moro rene Gak ada jawab. Hah? Kan jawab wong ilmune ilmu Iblis. iblis iki. Laknatullah. Astagfirullahaladzim. La haula wala Tarik ae iki sing mone cancang di alas kono dukun-dukun ngene iki. Ayo, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mubarak ala sayyidina Nyerang karepmu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Sayyidina asma'i wa sifat. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Semakin rene nyerang aku. Astagfirullahaladzim. Mental ora karu-karuan. Astagfirullah. La la la. Allah. Allah. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya kutub rabbani ya qasas samri ya mahmuba subhani ya muhidi Abba Muhammadin sayyidina syai'ab qad jalani aghsni aghsni wa amdani fi qada'i hajati wa ya qadi hajat. Allahu Akbar. Allah. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim, Mbah. Kowe semakin nyerang aku. Ya Allah, ya Allah. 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 Apa yang luar biasa, Mbah? Allah. Allah. Aja ngasi aku ngadeg. Mati kabeh kowe iku malah. Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Qawi. Ya Qawi. Allah. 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 La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah. Akbar. Sabar, sabar, Mbah. Sabar, Mbah, santai mawon, Mbah. Sabar, Mbah, santai, Mbah, santai, Mbah. Hancen dukun ngeten iki cara awake dhewe ajeng nyadarke ngeten iki. Ngruyuk, karepe ngruyuk. Ndak. Memang dia memancing amarah kita, Mbah. Jadi kalau kita sedikit saja pakai amarah, dia malah masuk kekuatan setannya, Mbah. Kenapa? Karena kekuatan dia pakai alusan, pakai jin yang alusan. Nanti kalau kita marah, dia masuknya dari nafsu amarah kita. Santai mawon, nah santai mawon. Nah niku, nah energi negatif malah menguat. Awake dhewe niku kadose kudune jadi air, biarkan dia jadi api. Santai mawon, Mbah. Monggo pakai asma-asma Allah, jangan pakai tenaga dalam. Pakai asma Allah saja, diselesaikan dengan menggunakan ketenangan mawon. Mboten usah ngangge, nggak usah menggunakan kekuatan tenaga dalam. Tak tinggal rokok. Sombonge kon. Pakai ilmu batin mawon, Mbah. Pakai ilmu batin mawon. Jangan terbawa emosi, jangan. Dia pinter. Ya Allah. Wis lek ngono. Cabang bayi. Kurang ajare. Ngerokok enek kopine ra wi? Kopine enak iki. Endi? Mangap. Enek. Bun kon dhuwur iki. Ngopine uyuhe gendruwo. Astagfirullahaladzim. Ini apa wit-witan dikae putih-putih kaya ngono kuwi? Bah, belakangnya jurang lho, Mbah. Panjenengan tahu ndak? Kita itu datang ke sini mau nanyain ke jenengan, buhulnya itu sampean taruh mana? Goleki buhul. Buhule iki marani Jokowi. Joko Cowo. Joko arek. Oh, sing kok santet iki lho. Karo si Opa wi. Kuwi buhule mbok deleh ning endi? Nyapa wi rambute? Tak delikne. Allah. Mbok deleh ning endi? Wis golek ana dhewe lek iso. Lho. Buhulnya napa wis? Rambut iki. Heeh. Pripun, Mbah? Rambut iki susah nyari. Pripun, Mbah? Ngerti mawon ten pundi, Gus. Memang lek damel anu buhul niku biasane anu cara licik, Mbah nggih. Nggih. Carane nyakitin orang jarak jauh ngoten ya. Nggih. Melalui towernya itu, melalui dengan buhulnya itu. Ya harus kita hancurkan, kita musnahkan. Kalau enggak nanti balik lagi, Jokonya yang kena. Ben mati pisan. Mati urusan Gusti Allah, urusanmu. Nah, bener ya omongnya Mbah Klepon nih. Astagfirullahaladzim. Gusti Allah apa jarene? Audzubillahi min dzalik. Loh, kon niku kok iso-isone gak percaya karo pangeran? Heh? Metune teko iblis lho. Metune teko Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Pangeran kok sadiran. Sadiran lak tanggamu. Astagfirullah, iki menungso apa setan toh? Wong ngene iki njaluki. Allah Akbar. Allah, Allah. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mbah Klepon. Allah, astagfirullahaladzim. Mbah, astagfirullahaladzim, Mbah. Mbah, sabar, Mbah. Sabar, Mbah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ngamuk kowe lek ngamuk. Mati kowe engko lek malah ngamuk. Arane Allah kok sadiran-sadiran. Lah iya. Uripmu iki karo apa uripmu? Hati-hati Mbah, aja emosi Mbah. Kuwatirku lek dhek mancing nesune awake dhewe, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Sombongi, astagfirullahaladzim. Sabar Mas Jani, sabar Mas Jani. Sabar Mas Jani. Tapi sampean wis mampu mateni lampu niki mau, Mbah. Tinggal siji, Mbah. Alhamdulillah. Sing dicekel niku keris napa to, Mbah niku, Mbah? Paham jenengan? Keris napa niku, Mbah? Kados pethok niku, pethok. Nggih, nggih. Sana betok kurang kados betok, Mbah. Allah Akbar. Nggih, betok. Betok niku, Mbah. Nggih, nggih betok. Niku memang sing dados anune. Nggih. Cara anune kelemahanipun nah di anu niku nih. Kekuatan sarana. Nggih. Astagfirullahaladzim, Mbah, Mbah. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kang. Apa kah? Apa? Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo. Gendruwo, gendruwo kae lho, gendruwo kae. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Gendruwo. Ayo. Wani-wani rene. Wani, panggah wani, nyapa ta? As, tambah cedak pisan. Ayo ngger metu ngger. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aja wedi Kang, santai mawon Mbah, santai Mbah. Santai Mbah. Bangsa jin nggak akan mungkin menyakiti diri kita, nggak akan mampu menyakiti diri kita kalau kita berlindung kepada Allah. Mbah kula tangklet Mbah, jenengan Mbah. Iki apa to Mbah iki? Eh? Kaya ngene iki apa iki? Kuwi gombale wewe. Eh? Gombale wewe. Juwun lek wani. Oh. Iding tanganmu kok. Elah. Apa iki? Kemlalat kowe, kemlalat kowe. Iki gombale wewe iki. Wewe. Woi, astagfirullah. Kaget aku. Kuwi nyapa to ngageti aku, Mbah? Ngaget-ngageti aku lho iki. Wewene nesu. Heh? Wewene nesu tak jimuk bajune. Lha iki. Lho iki nek anune barang. Ono sing pake wewe. Iya, sing pake wewe barang iki. Wah iki cocoke gawe ngene Gus. Heh? Cocoke gawe tutupe ngene. Arep mandi ngono iki. Heeh, cocok iki, Mbah. Lho iki barang. Nggih. Lho ki malah kathok gedhi. Kathok sakmene gedene. Dan. Heh, Mbah, kathok piye? Heeh. Wih. Wah, nesu wewene lho kae teko gedhe kae wewene. Heh, wih. Heeh. Heeh. Ini mati ora ono kemandane. Heeh. Heeh. Wis ora ono kemandane kok mati. Wis ora ono. Mbah. Nesu wae. Wah, witmu gedhe iki mburi oyote samono gedhe to, Mbah? Heh. Iki lho wite sakmono gedene, witmu iki. Mbah, Mbah. Biayaan kecemplung jurang kuwi mat pangan karo gendruwo iku. Wite gedhe, endi gendruwone, Mbah? Mbah, tas bae iki gak cocok gawe kalungan. Heeh. Wis aku. Cocok iki. Wis aku cocoke tak gawe wiritan, ora gawe ngono. Ora kanggo lek gawe kalungan. Jak ngono dienggo astagfirullahaladzim. Iki apa ta wi? Anak buahmu ta wi? Kemlalat eram. Ini tak gawe aku. Sempake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mbah, kon niku nyapa? Nyanteti wong ki oleh apa? Kepuasanku yo nyanteti wong. Oh. Jong guyu untumu urung sikatan mambu ya. Puas tekan ndi? Ya wis puas. Mateni wong kok puas. Wong puas iki gawe nyaput iku lho, kok cet iki lho. Kuwi kapuas. Kok nah puas. Kon niku maksudmu nyanteti wong iki tujuane apa ta? Tujuanku kan dijaluki tulung. Jaluki tulung wong kon nyantet kae, kon nyaret kae. Heeh. Oleh bayaran. Loh, iya no. Kalau bayaran aja jambut kae to, Mbah. Sing halal. Aja malah yang sarakne wong. Budal piye? Nyambut gawe sing halal ngono, Mbah. Ayo budal piye? Kok budal piye? Nyambut gawe. Budal. Budalmu apa? Nyambut gawe. Wis sampean gak melas Joko arek kae. Wonge kelaran-laran. Ning ndi lek modele buhule wi? Golek ana lah iso, tak delikne. Panggen sing angker. Nyapa dadak tak golek ya tekan awakmu apa sing dieleh kok. Ah, Astagfirullah. Ben mati. Modar ya wis. Sampeyan lek ra gelem duduhne gigiran mbakku lho engko malahan. Lah iso. Kok sewombenge ra ilmu setan yang kadang mbok banggakne lho sampeyan niku. Wong ngene, dudono kok sampean tak wehi dhuwit. Piye? Dudone panggonane. Ati kae dhuwit karo Mbah. Moh, Tak tambahi. moh. Moh. Ki njaluki piro? Tak wehi. Iki karepe arep ngejak gegeran. Ngerasa ilmumu sakti ngono ta? Kowe mau rene karepmu nyapa? Berapa wis ngejak geger iki. Ora, aku mau tekon ndek endi lek mundeleh. Wis tak delikne yo, wis tak delikne. Ora usah ngurus, tak delikne. Golek ana lek iso. Dadi iki enggak sejak omong apik-apik, Mbah. Menungso yang ini iki bentuknya menungso tapi tingkai setan kewan nih, Mbah. Kebangetannya. Ajar ae misalnya, Mbah. Diambil paksa ya boleh ya. Sampeyan ngerasa ilmu sampean swakti ngono to? Gene sing iso ngalahi sampean ngene karepmu iki. Iya. Iya jere. Boneng dia. Iya. Belum tahu kalau Mas Dhani mengeluarkan ajian. Ayo le. Tane selawate le. Jangan pakai emosi, jangan pakai emosi, santai. Kalau tarung sama dukun jangan pakai emosi. Jangan pakai emosi. Duduk langsung di tanah, Mbah. Duduk langsung di tanah. Karena kita itu berasal dari tanah, kalau pakai ilmu tanah, ilmu sabar, kita pasti menang. Kita pasti menang. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala. Ayo saiki tokno ilmu santetmu sing paling kuat, Tes. Bukannya aku itu sombong, tapi kudu diduduhno karo wong sing duwe ilmu setan ben sadar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina. Ayo, tokno ilmumu sing fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri jati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri jati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri jati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri jati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri jati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala iso meneng ora kamu. Tangannya dan, tangannya dan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Genggam dan, genggam. Genggam, genggam. Genggam dan. Ikutin saya dan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri jati wa siri sari fi sairil asma'i. Ikutin saya. Sifati wa ala alihi wa sahbihi. Bardanas. Bartatas, Bardianas, Nurul Sulaimanu, Malikul Jinni, Wal Insi, Wasyaitani, Kulli Nafsin, Da'iqatun Maut, Da'iqatun Maut, Da'iqatun Maut. Allahu Akbar. Masih mau berlagu. Entah darah lho engko. Diarep kumlaletan. Wah, cik sombong eram. Ilmu setan kok dibanggakne piye ngono iki, Mbah? Ilmu setan dibanggakne. Ngerasa awake paling hebat dhewe ngene. Dikira kene wedi ya? Wong zalim iku mesti kafir. Mesti sekuat-kuatnya kegelapan pasti akan hancur dengan datangnya cahaya. Kok bangga dengan ilmu setan kamu? Kon gak ngeman bojomu ta? Gak ngeman anakmu ta? Mbok elingo, lek kowe nglarani wong kowe engko bakale ya keloro-loro. Kowe nyusahne wong kok bakale kesusahan. Menungso iki manen apa sing ditandur, paham gak ta kon? Apa yang kamu tanam itu nanti yang akan kamu tuai. Lho, kon iku saiki nglarani wong. Marai sing disantet ora mung Joko Arek lho, liyane banyak lho. Nggih kata mulai Penggaweane. Penggaweane. Sadar. Boleh nih. Heh. Sadar ro. Aku iki gak pengen awakmu ki stroke terus awakmu kalau loro. Ayo sadar ro. Kandhanono, Mbah. Oke, Apa perlu dikekne kopi terus ngopi sih ini, Mbah? Ngerti sunatullah iki, hukum alam iki, sebab akibat. Terus sebabnya sampean ngene iki. Sebabnya lek zalim iku lho. Durung di donya, engko durung di akhirat, di donya engko wis anu. Wis ana efeke. Durung kok di akhirat. Jelas. Lho ngono, Mbah, klepon ngomong lho. Pripun, Ayo Mbah? cepet kene rambutnya. Gugule lho. Dideleh ning nggon angker jarene, Mbah, mau Mbah. Ndi ndi ae? Tak deleni panggen sing angker golek ana lek pancen kuwi iso. Sombong lho, Mbah. Awake dhewe teko apik-apik lho padahal ya. Kaya ini gak iso dijak omong apik-apik to, Mbah iki, Mbah. Emang wis mek matek ini sik gak kapok ae. Lah wis lemes. Pripun niki subscriber lover niki ngenten niki. Mbah Gunung pripun, Mbah? Sampeyan semenawa iso ngandani, Mbah? Ya dipaksa iki. Heh? Iki lek ora dipaksa gak iso. Dibetot. Koyoke angel. Paksa. Wis koyo dipaksa. Mas Jani, Nek ora dipaksa kan. menurut jenengan gimana ya? Dipaksa ya, Mbak. Dipaksa, diajar. Dihajar aja. Mosok iya kudu digawe stroke ngene iki. Ya ben. Heh? Digawe gak iso omong ae. Iya. Gak iso omong. Lho ket mau ngau-ngau tok ngene sana ya. Ngomong. Mbah. Sampeyan ku asline jenenge sapa ta? Wis rasah teko jenengku. Lah kok sampeyan ning nesu-nesu ae tangga-tanggamu lek nesu mbok santeti ngono karepmu piye wi? Makane wong aja kokean acara, aja kokean tingkah, tindak tak santet. Anane aku nyantet mergo enek sing dilarani. Akhirnya aku jaluki tulung kok nyantet. Ngono lho. Paham ora? Ora. Nyantet iku bener apa apik? Bener apa elek? Aku jaluki tulung Bener apa kok apik? kei Bener duit. apa apik padha ae. Bener apa salah? Piye maksudnya? Enek wong gawe lara atine wong terus njaluk tulung aku kon nyantet wong sing larani atine njaluk tulung aku. Apa aku salah? Kapan gak pengen tobat? Tobat. Apa soto? Babat. Tobat, Mbak. Astagfirullahaladzim, dukun kok kaya ngene iki iki. Kok tobat derene, Mbak. Mbah dalili, Mbah, ceramah, Mbah. Tomat ya, tomat ta. Tomat apa tobat? Kula lagune wali to, Mbah. Dik aku pinta. Oh, duduk ding ya, duduk sing kuwi. Bukan ya. Bukan itu. Mbah, kon kamu gak keju nggak ngono ae. Masamu enggak lho, maksudnya ngene lho. Wong lek nglakoni elek engko bakale ya oleh elek. Terus apa sing kok oleh nek kowe dadi dukun santet ngene iki? Mbok mending tobat ae, penak. Ini nyoba seleno aku sih kerise. Ndeloki. Ndeloki kerise apa ndeloki? Nyoba nyoba. Kuat, nyekeli kuat. Apane enggak kuat? Hah, Nih. cekelen iki. Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mbah, Mbah santai Mbah, santai Mbah kuno Mbah. Santai Mbah, santai Mbah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah iki nyileh iki nah. Yo, Astagfirullahaladzim. cilik iki yo. Allah. Pripun, Mbah? Astagfirullahaladzim. Kerise sampeyan netrano sisi wis niku. Allahumma sholli ala Buat masih damel maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Saykhosa Kolaini, Ya Kutuba Rabbani, Ya Ghusa Somadoni, Ya Mahmubah Subhani, Ya Muhyidi Aba Muhammadin Sayyidina Abdul Qadir Jailani, agisni agisni wa amidani fi qada'i hajati wa ya qadil hajat wa ya qadil hajat wa ya qadil hajat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, dengan izin dan ridhamu, dengan kalimat la ilaha illallah, hilangkan semua jin khodam yang ada di dalam pusaka ini dengan izinmu, dengan ridhomu, dengan kalimat la ilaha illallah. Mendit mawon, Mbah. Jimuke, Mbah, jimuk, Mbah, jimuk, Mbah, jimuk, Mbah. Allah. Gawa mulih, Mbah, klunung. Sampean dol. Wah, dol mesti larang iki. Iya, dijimuk antiki ae, Mbah. Betok lah ya. Antiki betok lho, Mbah. Wis tuwek temenan. Tuwek nemen niku, Mbah. Bolong ya, Mbah. Bolong temenan, namanya yo. Aduh. Hidung derajat. Itu anu, Mbah. Dijimuk, didol, di anu ae apa ning jeneng kuwi unike, antike ae ya toh. Antike, ora masalah khodam, ora masalah apa maneh. Nguri-nguri budaya nih. Timbang dienggo nyantet, cocok, Mbah. Gawa, Mbah. Wah, rongko, Mbah. Waduh, rongkone iki. Rongkone. Alah gampang rongkone, Mbah. Disepak aku. Njupuk kono disepak aku. Iki arep mbok gawa pisan iki, nyo. Kene. Iki cekelen iki lek kuat. Iki. Astagfirullahaladzim. Iki cekelen iki. Masuk am. Astagfirullahaladzim. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, licik Mbah. Licik Mbah dukun Mbah. Astagfirullahaladzim. Di atas Mbah klepon. Kayak kena setrum aku Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima khatimil masuk nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Nama ya subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Akbar. Udah netral, sudah netral. Oleh pusaka Mbah Klunung. Oleh pusaka Mbah. Niku Pak rongkone bathok iki Mbah. Rongkone bathok iki ta. Iya, betok Mbah, betok. Oh iya. Wah, kena tuku beras Mbah meneh Mbah. Mau mobil omah garing Mbah. Aja murah-murah. Minimal Honda Jazz. Kira-kira kena gawe umroh ora Mbah? Kenek. Kenek yo. Kenek. Kenek minimal aku. Dukun, dukun, matur mbah nuwun, kun, dukun. Tersenggar dukun deh. Aduh. Aja sombong, mentang-mentang kowe duwe ilmu perewangan. Ini Mbah, tak pegang Mbah. Mbok kira. Mbok kira. Mentang-mentang kowe duwe ilmu perewangan terus kowe kira kowe sakti mandraguna ngono ae. Kabeh wong bakal kalah tunduk karo awakmu ngono ta, he? Astagfirullahaladzim. Ora ngerti kan iku. Lek menungso kuwi kabeh tergantung iman takwane. Ora kok mung mergo kowe poso tirakate kowe nganggep kowe sakti mandraguna ngono kuwi. Saiki kon gelem tobat apa gak? Sebah tak iso ngomong meneh. Ngomong iki. Lalu tembak sholawat meneh ae. Sing koyo mau. Mati cek mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashril zalimin bil zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashril zalimin bil zalimin. Meneng ora, aja sampe aku ngadeg lho ya. Meneng. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina للظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا للظالمين بالظالمين. Meneng ora? أخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah Allah. Allahumma ansurna ya qawiyyu ya matin. Allahumma sholli ala Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak gelem sadar sampean. Tak beling-eling karo Gusti Allah. Panggah dolim. Panggah dolim jenengan. Panggah dolim. Astagfirullahaladzim. Jenengan ora kena dikandani nganggo lambe. Allahu Akbar. Allah. Allah Akbar. Ora kena dikandani nganggo lambe. Ora kena dikandani nganggo lambe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, segala kekuatan adalah kekuatanmu ya Allah. Segala kekuasaan adalah kekuasaanmu ya Allah. Dengan kekuatanmu, dengan kuasamu, dengan pelindunganmu ya Allah. Sirullah, datullah, sifatullah, wujudullah, afalullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bisir, dat, sifat, kuat. Setuju bangsa jin minggat, la ilaha illallah. Allah Akbar. Allah. Allah. Allahu Akbar. Jika gelem sadar kon, cek panggah ngandalne jinmu, cek panggah ngandalne kekuatan setanmu kan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Celukan kabeh jinmu lek kon cek pengen ngangkanane kekuatanmu. La haula wala quwwata illa billahil azim. Bismillah ya Allah. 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 Akbar. Allah. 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 A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Gak gelem tobat kon. Heh? Cek panggah sombong kon. Cek panggah sombong kon. Cek panggah sombong kon. Astagfirullah. Allah. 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 Ayo ayo. Allah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allah. Astagfirullahaladzim. Allah. Danas bertatas. Danas nursalamana malaikullah jinni wal insi wa syaitani kulli nafsin. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Pamungkas. Wa wasri sarifi sairil asma'i was sifat. Jama'ahum wa farik jama'ahum ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah ya Allah. Akbar. Allahu Akbar. Allah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Allah. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ada banyak ribuan jin yang melindungi orang ini. Kekuatannya ilmu jin, ilmu hitamnya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha rahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma baddid syamlahum wa farriq jam'ahum ya Allah. Bismillah. Kan gak gelem tobat kon. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Berdenas bertatas berdenas nurul sulaiman malikul jinni wal insi was saitani kulli nafsin dha'iqatul maut. Dan tangan kanannya dan sebut asma Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bardanas Bartatas Bardianas Nurul Sulaimanu Malikul jinni wal insi was saitani kulli nafsin dha'iqatul maut dha'iqatul maut dha'iqatul. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Allah. Astagfirullah. Allahu Akbar lah. Astagfirullahaladzim. Dukun pengecut, giliran kalah aja dia lari. Oh. Ada. Hilang. Mana? Hilang. Astagfirullahaladzim. Gak ada. Lari ya. Dukune lari ya. Pakai ilmu halimun dia. Wah, iki pusaka-pusakane gawa ae. Gawa ae. Endi? Kayak ono rambut iki. Kelambi. Oh, iya golek rambut iki dhuwure ndek. Ono tambahan keris iki Mas. Mas anu. Ulang tahun nih Dan. Mau ulang tahun. Selamat ulang tahun. Iya ki yang selamat Joko arek ini. Pakainya ilmu itu aja Mbah, pakai syarah aja Mbah. Mbah. Kita pulang Riyadho Mbah. Sambil minta petunjuk dan posisinya itu di mana. Pripun Mbah Kulpon? Pripun. Agar saben iki nggih saged, sebetulnya nggih saged. Dari sini bisa Mbah? Bisa. Kita fokuskan, sambung hati kita, sambungkan ke Allah Ta'ala, kita minta petunjuk bareng-bareng, kita khusyuk insya Allah. Iya pun Mbah, langsung mohon Mbah. Kita berdoa untuk mencari. Tapi di sini nyaman nggak toh Mbah? Di sini Mbah? Kayaknya Lek tenangnya tenang cuman banyak. Lah iya. Harusnya masih kuat. Lah iya. Di omahe, Mbah, wis. Pasukannya dukun tadi masih banyak. Nggih pun di rumah aja. Ini tak tutup ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, yang penting selalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara, maka hidup kita akan selamat dunia dan akhirat. Pokoknya yang penting selalu berpegang teguh kepada tali Allah, yaitu dengan cara menjalankan sholat, selalu istiqomah mengamalkan sholawat, dan yang ketiga selalu baik kepada orang tua, karena hidup kita ke depan tergantung bagaimana kita ke orang tua. Kalau ke orang tua baik, maka hidup kita akan baik. Kalau ke orang tua durhaka, hidup kita pasti akan sengsara. Maka oleh sebab itu untuk semua anak-anakku, semua subscriber lover saya dimanapun berada, selalu berbakti kepada orang tua. Entah orang tua yang masih hidup ataupun sudah meninggal. Kalau yang masih hidup, alhamdulillah berarti masih ada kesempatan untuk kita berbakti kepada orang tua. Kalau sudah nggak ada, berarti kita berbaktinya dengan cara berdoa atau kita bersedekah atau bersolawat untuk orang tua kita. Insya Allah saya yakin, aku yakin hidup kita akan bahagia kalau kita berbakti kepada orang tua. Pokoknya untuk semua subscriber lover saya, yang paling penting panjenengan harus berbakti kepada orang tua. Itu yang ketiga. Yang keempat, baik kepada sesama. Dan ketika kita berbuat baik harus didasari atas dasar keikhlasan dan juga kesabaran. Karena baik saja kalau tidak disertai dengan ikhlas dan sabar, maka biasanya akan gerudel, gersuloh, nggak ikhlas, nanti nggak dapat apa-apa. Dan yang ketiga, yang keempat, dan yang kelima harus cinta kepada negara, karena NKRI harga mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita pulang. Makasih doanya. Kita mau riyadhah dulu.